Akhirnya sepeda aja. BCB, GL, ngepet. Ngeripen. Budi nangko juga sudah bangun bisa. Mata satu. Motor ini larang. Nah tapi lek sing arek sik perawan-perawan niku saken gak tak anu. Gak tak upload. Kecuali kaya sing cedera kaki niku sing nemen niku baru. Nek dijejak awak saken. Masih arek. Dari sibuk ibu apa mama-mama muda ngono. Masih arek. Yo arek pasar iki masih kerja pabrik iku ya tak anu. Durung rapi akan. Permintaan arek ganteng-ganteng iki. Walah iki gak ketok wajahe. Permintaan arek ganteng-ganteng aja. Yondo Mas, ganteng-ganteng Mas. Kok nemen? Ah. Ya. Bola tebal balan to ilame foto kaya ade iku. Bari ide galan. Ada balik buruan. Iku tak lo api to iki. Ah, waduh. Itu ya apa? Iki to dipijet iki. Jengkol. Ini kan itu di mangan ku mulak gitu kan iso ku jadi. Iya, pasti lah suwe jelas diri-diri maneh. Bari orang yang berkata bari malam lah, jireng lah tua bini. Ini ringkat, pul ini. Banget pul. Tapi gak iso melumah, turun gak iso sosok. Akhirnya nang omah jalur terapi. Tapi loro boleh orang ini sampai tuh. Aku masih ngerti aku tadi ada level di rumah sakit. Lebih sing ati operasi lho. Operasi. Pokok aku iso turu Mas masih pancet anu abune. Alhamdulillah kuasane pengiran dadi lan enak ngono tak kon turu ngono lek seperempat jam paling. Ya kok buka saja Bu. Oh tenas Bu, alhamdulillah. Tapi aku balik maning Mas, sak kerso sampean lek masalah iku. Lek sampean anu merasa enak ya balik kok. Parah sumpah anjir. Bola ini. Saya itu tenang. Rokok deh. Iya, betul. Rokok nggak kalangan lembur nak. Ilegal kan. Apa sih penting lah cocok, cocok rasanya, cocok regane. Cocok rasanya, gak cocok regane ya gak kira gitu. Bos muda, pemain sepak bola. Mas. Iya, cedek-cedek mau dicampur lagi, mencak-mencak ini. Tapi pun dia. Kisah belum nak grup ini rek. Iya kirim nak grup. Ngeringat ya. Subuh ya kita pi. Tapi itu tahu. Pilihan adik. Aduh ampun. Ini memang pisan sampean cetak Iya, terang. Kini bisa, toh ya. Enggak tahu. Enggak tahu. Kan pisan cetak terang nama main. Kita berarti ya ini. Mama. Maman Bisa beda. lagi no. Hal. Nang kono nang rame. Nawan-nawan nih. Ya, masuk. Enggak kok foto adik dia ini. Tapi gedean Mama. mama. Awak ya, bawaan ya, bawaan ini. Atosan mama tawake. Iki opo gitu lang. Tapi mbok perayaan sing endi? Perayaan iki apa perayaan Mamat? Aduh. Raya iki. Yen telu anak jelas perayaan iki kaya. Aduh. Kurang dicit iki, gak mau ini. Kilo. Kilo rek. Ya lah.
pas tutup miliar itu sampe telepon itu. Moro mangan durung mari kok arek sida wayah iku teko. Anake nangis tok. Iki jeriku. Aku sing budal mang lakap nyantai wae entek. Aku mau iso ke jalan mah pincang-pincang. Sing kene iki kal sing endi sing iki sing loro. Iki. Kene iki. Oh iki sing loro. Heeh. Arang kuwi. Ya, malah malah ndodok wis langsung bisa. Kare ya. Heeh. Mbok iku dulurmu sing winginane sing ngono iku. Amden. Iya, amden ta iku jenenge. Adik mama iku Iya, paman. paman. Rokok betah iku. Cuma kerian. Iku gak kuat keri lek iku. Ya wis keri ini gak kalah. Kecak lek. Pisangkas ku ilang karo itu. Lah iki amene turu kok jam 12. Paling mari ngene jam 9:30 digugur yo. Iya, nyarek cilik lek wis tangi bengi ku kadang turune maneh ku repot. Nek haki biyen lek wis tangi bengi tak jak ngene jumplangan ngono. Tak tukono sego rawon, tak dulan sego warung, arek Turu. baru mulene silir-silir kan kene zamane iya sepeda pancal karo ngelang motor ya. Habis kita jengki. Mulene tak panterno ta silir kene angin ora turu wis arek. Gila iya lene kena sepeda ngene ku ngantuk. Tapi saiki tambah rodok gede gak boleh turu. Tak bawa nang Madura winginane ku. Teko Madura sampe tutuk kene gak tigas. Nadek munyer-munyer. Iya, seru suasana bisa. Diketok iku seneng, ketok iku seneng. Ya iya ayahe sepedaan banter njaluk nadek yo. Ngene iki. Tapi komeng wewe. Turu. Ora gak turu repot pisan. Nek sing pijit. Nah. Turu. Nang tak kemono lah turu kate digowo. Tahu winginane jam 12 bengi dok blok-blok nang Mbak Pur gak kena enggak. Silai. Kalau tuku. Gawa duit 2000. Wah, mas. Goblok. Ambek nangis-nangis gak enggak. Iya wis ngerti. Hah? Wong, Mari ngene wis ilang ya. Apa Pak Bur? rumah tua. Juragan Padang. Oh, juragan Padang. Bos muda. Iya iki juragane. Kayak mantu ah gaya ta podo Bos kurune. muda juragan nasi Padang. Podo kurune enak on. Kan kenapa mana situ? Aku ndak berani. Kan panas. Cek nas panas sabi lagi coba tuh. Iya cek nas panas tak bagi. Dari mana Pak Bur? Iki rasa Ngopi. Gak ngejak aku Pak Bur. Ngopi aku. Tadi gak ngejak aku sampean ngopi. Aku mau ada kabrian lu. Sampai sini tuh nyedot. Tidak bisa request hari ini kan ya. Rezeki. Anakmu saiki lho, manja ambek aku. Hah? Oh, Kamu apa sih mumpung kon durung duwe putu. Tuh, iki sokone penaik ke naik hatinya di sini suruh nyedot. Ah, sih. Enak sih. Dan Korea yo dapat anu hak eran. Enak teman ini, tambah. Bukan rasanya enak. Nah, enak sih kau sambal. Tapi bapaknya jadi kurang ajar. Apa? Kamu Bapakmu sekarang ngomong apa? Risa itu. Ancuk.
ojo juragan Padang sing divisi. Kon koyo bayi ayu ngene rogo dipijit abang. Juragan Ini Padang. oh cacing juga unde. Iya, area campur masuk angin. Juragan Jadi Padang. cacing coba ijamin. Beda. Ini beri sekebali dulu aja yang akan babi aja. Aduh, Akan babi kriuk. Macamnya apa dam itu? Solar. minyak goreng. Minyak goreng ini, minyak main itu cuma ada ininya, ada obatnya. Apa obatnya? Minyak Minyak, Bang. zaitun. Hah? Minyak zaitun. Adik kok putih? Iya, kalau dicampur kan Ojo rek iku apa? anu Dukun rahasia ya? marketing. Ojo anu pada tukang pijet kon. Enggak, itu minyak zaitun tapi sing asli teko Oh, Mekah bukan. digawane apa iku rong botol aku. Baruin. Apa suin? Wah, aku udah nonton besar apa Oh suin? ya, ya. Tuku Aku wong kan request. Dek, sampai njaluk opo? Nek aku nangku. Aku gawakno nang minyak zaitun sing asli, Bang. Tak sodakono nang wong sing pijet, Bang. Ini oke weh. Malah kan budal ku sik pijet nang aku. Menene budal yo. Tutuk Jakarta wis telepon. Dek, mari subuh nang omah, aku mulai lho. Pijet maneh. Wis tak gawane rong botol minyak zaitun iki. Wah, alhamdulillah. Minyak doanya gini tuh ya? Ya. Ada gimana itu? Nek minyak zaitun itu agak-agak panas, Pak Bu. Itu sekali lebih. Enggak panas ya, kayak anget-anget gitu. Le apa? Nek minyak zaitun. Oh. Tapi lek gak dicampur kan kental batu. Iki lek dicampur tadi ini api. Kan cara minyak itu anu. Sing asli ku kan Ya anu apa kan juragan kok gitu? Iku tau, lemu iku. lemes mari mangan iku. Lemu dadaan iku. mari mangan apa nih sing kebungkus sing pancet. Sing asli, sing api asli ya ban apa? Minyak kropo iki, Mbak. Iya. Gawe aku kok kesuwen akan bojoku. Apa sentian itu ya? Iya, yen Amat. gawe to iku bojoku suwe dong. Pawon gak mari-mari. Nek kate ngomong celuk-celuk, kali ngomong gak tadi kok ngene ngene. Oh, soroe ini. Anu PCO kayak PCO gitu dah. Hah? Yang kayak buat PCO itu dah. Iya kan, apa tuh? Iya. Kelapa itu kan di taruh di terus Oh, terus kan. tidak Ya. gitu. Ada itu dah. Iya. Cuma kelapa satu paling jadi botol plat indeng. Oke batin itu satu anu tuh duduk setek. Kan prosesnya sih Proses Ya, itu ada apa? berapa kali cek bening. Suwe proses itu baru dijemur, lagi dijemur bening wakku. Bro, yo. Iki mau iku bahar. Ya sih. Aku nang kono iku kering. Acur. Kok ndak les anu lah. Melihat itu bener langsung sate kaki kalau ora kan. Betul wah. Iya lah tuh. Landengan itu. Pirang bulan bekon dengan yung. Biro tak bulan. Umur piro mong latuh ya? saulan. Ore boleh tua. Paling sih kepala telu kan. Turung Turu. Si kate selawi bulan meneh. Iya lek koyo aku mau tuh kayak kepala limo wis. Tak ketarani. Koyo ora enom sian ya. Ketoro. Lek metu teko bange juga percaya. Saking nek bange iki api-api tok. Gak tak waca ilmune. Nek metu teko bange lek diwaca Allah macah ya nur buate. Sakno arek SMA wali. Aku langsung abang. Ya mat. Mas dikerek gak ketok abange. Teleng. Seneng kudange koyo ngono. Bobi ambil ruang naik gak betah, nang gudang pilu isu iku. Suap ondan. Lah kecek panase mari kan wit-witan ya kotor ngono iku. Pikir tol. Embung aspaan, embung ya ada kecor. Ecor terus kan wit-witan. Kita. Kepian lah awan. Kau ono yung semenjak marjan iku lho, sing pelebaran jalan iku ono wit blas. Ada deh bapak. Apa cong deh, jangan ngayan adekku. Menang dibi lo yang kero je. Itu bisa bani je usir di lo. Usir Tadi dari sebani.
mau mulai jam loro jam Oh iya kalau sih Joko pop lu. aku sing nunggu Isuk moro Joko. Jaluk sore. iku disebani ku tuku apa ngontrak enggak nih Kontrak. Tak ono sing tuku ngontrak kabel nyame. ya oke Sing di alun-alun nambah maneh 3.500 dari ya saya ngono Itu wong. Keluaran sih. ketok sak Kadang gitu kok ibu kan. Di nyaman sak. Ini jeneng gen rame apa Wong mulai dikali lunaran. 2 M kan. Iya, 2 M setengah. Asli ini dituku gak popo ngecor ginjal situ. Ngedeliungan. Ginjal. Bilang lima. iki lek di jalan lah jadi kecek terus sampe suwi-suwi ini Hari itu jumpa dengan Yo hiburane yo ML. Ampun, ya Allah. Iso tak kumpul yo kanca-kanca yo gak iso. Ambil bakpur yuk. Cuk. Ah. aduh Anjir. sampai aku Lego mau. terus kabeh sak awal ya ono sing loro ngomong ya ale tak kentak. Yo sing loro omongno kabeh yo mumpung karo wong Ah. kon gak kesusu wong. Sik biji. biji Loro mana? Iki ngalai aku tau no angka obat blas. Iya. Panas sih yuk. Enggak loran. Ora ate. Cek dulu abis ini deh iya ya. Kurang kan. Makane nendang kiwo iku lemes saiki. Boleh. jadi pemain sepak bola oke lek gede enak sih kan Sikit. sis Sejak. jangan dijadi dah bisa nangis juga pinduan ya dikit-dikit ini bal-balan maning Enggak, mama enggak bal-balan wis. Sama. Bincang. hilang lek iki wis gak loro berkurang tuh nah sik coba Temenan mau sih. iya wis pinduan ya nah, pisan kas ya ocok Melayu wis iki mau lek diginekno gak kuat saiki wis enak alhamdulillah lek situ iki sing masalah cendera wah Malah malik. Iya sampai berat tuh. Muan. Tangannya berat. sik relax Iku sing pincang. lemas tenang tenang sing iki normal lagi berayu nang iki nang geger tuh iki tenang mas ah tepat
Apa? Hebat. Ah. Siapa dinasan di YouTube ya? Saya ngerti YouTube. Ngerti. Terus ini kok bisa kayak Raki? Tahu cara. Nggak oleh Kok bisa masalah muka apa nih? tangkanca uki kombes. Kombes. Wis saptere bre 18 ya terong bolong. 18. Ewu. 18.000. Wis saulane papat tadi. Wis enak uki pabrik UMR. Sik ngene YouTube wis Konten apa ring? tinju. Maksudnya? Tipe tinju luar yo pakai ndelok. Sik Santai. Ayo siap-siap ya. alon. Enggak apa, cuma waktu ini kok lagi. Wis mana siap ya. Yo. Tarik nafas, bismillah wis. Kok tidur. Apa misuwe tadi, Boy? Hah? Misuwe iki, Boy. Enggak ini. Oh, masih anyar enak. Langsung nak pijit. Ora. Sida. Ini noh, dibuka. Terus. Kayak langsung bermasalah di pingsan. Gitu. Ya. Tahan. Jangan. Tapi cetek kono sampai tusuk ngerem. Iya, bilang. Ya, munduran. Ucul dhewe, Ucul. Nun. Dia ngelem. Ojo. Sama gak narik nang ukur. Paling itu tok. Ada itu tok apa kok iki. Sama sampai gak narik nang ukur. Bapakmu kamu di tahun baru. Enggak. Iya, aslinya kesuwen maning ngapain. Wah, Pijet teh. itu berat banget. Kapan ibu? Pari. Wis gak usah minyak iki. Panas. Lama onjok. Kalah pelayan gue dikambrukno. Aman ya lek sila dulu. Iya, Gak Kak nguri Ucul. aku kayaknya. Yo, ai iso mulai dak. Kesel yung sing delok zilau mekar dhewe.
Musa apa dari itu? Hah? Musa apa? Anu liquid PH. Enggak sih. Siapa yang main? Toy. Enak tadi. Tolong. Dua ban nih. Dua ban lu. Ibu rengon. Sumur. Mantap bos. Bos, yo iki bos. Kosong bos. Tuh. Masuk angin bos. Aduh. Beli lek. Kosong kok. Zila. Ada jahan itu, ada jahan di luar. Sisi. Pak dia bisa bawa Ada jahan di luar. Dia lari sisi. apa sih? Sudah. Kok nangis sih? Jangan nak tanya turun nangis ya. Enggak, saya lagi kau nak uang ono, nang sebelah kau nak uang pasti nangis. Ngamuk. Ngamuk. Apa rek? Apa sih? Ya. Tuh. Sumeri apa kawan? Zil, Om Zil. Pokono, susu kono. Menilai oman tanda yang penting akhir. Tak lambu senang. Tengok-tengok nah. Kalian terus ya. Sana sini. Hah? Makanya lo tahu. Mungkin ada yang menahan dulu. Tangi tengah malam mesti urip.
teh kipas ya kali. Wah, enak sani. Moro-moro total saka Padang belajar di ndi, Pak? Oh no, nak wong Padang. Buyung. Heeh. Tau melok iku tadi. Ya. Ngono, Pak. Ana inisiatif 10.000-an iku. Saiki nang ndi Buyung? Nah, Pasuruan.
bos beres.